Tapi nyuwun pambiyantu Mbak Sekar, Mbak Sekar. Wah, iki jan piyayi le. Kok kene jan ketok irunge tok. Iya. Mergo yen bangir tenan. Heeh, terus kuwi ora gawean, ora suntikan asli. Bejane sing kakung. Apa? Piyayine lagi ndingkluk nyawang HP, fotone bojone. Mbak live TikTok, Mbak. Hai guys, ini istriku mau nembang, guys. Mboten, Mbak Sekar. Jenengan kula critani jujur. Madangkaran niku piyayi sing paling meneng niku loro. Sinten, Pak? Siji Mas Udin, loro sing ngerbak. Mas Edi meneng, mbok kekancing meneng dhek kan. Wendel tenan. Pun mboten mriki aman. Nggih to? Jenengan nyekseni piyambak to? Nggih. Saben jenengan tumut Madangkara lek ingkang garwa mesti mendel ngoten to? Nggih, nek kula nderek nggih, Pak. Oke, Pak ngerti. Saya ngerti. Biasane lek sama Ramelu mesti dhek duet to. Ayo. Oh, serampat barang kok biasane. Kuwi nggih. Kali anu Mbak Sekar esuk niku Februari lah Mbah Sukron niku kali ibu kula niku lah pernikahan Mas. Mangke insyaallah badhe ngaturi kadang-kadang komplit Sriwedari. Oh nggih. Dibeleke pas prei ngeten iki malam Senin. Nggih. Nggih. Pun entuk anu dereng keterangan dereng. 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 Dereng nggih, dereng. Dereng. Dereng malah. Nggih, dereng. Mangka kula pun sanjang mangke komplit sindene pinten to niku Sriwedari? 3. Lah 3 kula kan ngejak kabeh. Aja iso malah engko siji malah tutik engko aja malah. Aduh. Dek iki malah iso nari yen Mbak Tuti kok. Wingi pokoke ora tanggal 1 ya tanggal 8 Februari mangke. Nggih, siap, Pak. Nggih, wae jenengan kudu tumut. Nggih. Enggak garwa ora samelu ya, ora apa-apa ya. Ganti imam. Oh iya dibake. Oh iya Mas Imam barang ya Sriwedari. Wah, ya Mas. Wah iso aja nampa jebku lho Mas. Ha iya ngono wis. Mongso bodho jenengan tindak ning Blitar. Ya, Monggo karyanipun Mbah Sukron saged, karyane Mbah Mantep saged nderek jenengan. Mbah Sukron ingkang sesideman mawon. Hah? Sesideman. Masa jenengan kaya alus ngono sesideman? Mboten namung nyanyi lho, Pak. Oh, namung nyanyi. Nggih. Nyanyi. Nanti dah nyanyi. Kowe nggo koper karo nggo dingklek takok nyanyi, nyanyi. Ayo. Nggih. Ingkang bawa kakung nggih saya. Oh, ingkang bawa ingkang kakung. Nggih, nggih, nggih. Monggo, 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 nggih. Monggo lek kersa Mas Udin lek kersa Mas, nggih. Lek kita ya pekewuh bawa saged diwakili ngangge sekso saged. Ayo. Ayo, nggih. Apa-apa. Ayo. Wong kabeh lulusan karawitan mesti apik. Kan iki mesakne lininting ngangge gampang. Ayo nggih. Pun Mas Udin kula percaya wis to. Nembe radang niki, Pak. Dalem Nembe radang. radang. Sing radang gulune napa atine? Radang hati. Mungkin niki dilajengke rencang-rencang saged, Pak. Oh, saged, saged. Nggih. Ning mangke sing ngoper kula lho nggih. King mriki men ora udur, mulai anu udur. Sing ngoper kula. Dadi lek kula dereng muni stop wonten jenengan terus. Nggih, aturane ngoten nggih. Kula kan pun minangkani pamundhut jenengan, mangke pokoke kalih-kalih oke. Ning ya kuwi yen kula dereng muni stop, mboten oleh geser. Enggak. Wiwit ya. Wiwitane. Penggambang lho Bu, iso nyuwara apik ngeten iki. Biasane lek tukang gambang iki ini sepuh ngono kuwi. Anggere kele anak saweran ditransfer apa saweran iki apa? Ditransfer iki apa? Ora ngerti.
niki penggampang ning gantenge gagahe kados ngaten. Anderek Sang Prabu. Mesti diblotokne kancane. Yakin mesti diblotokne. Pak Taslim kula pokoke mung Ana Prabu ta? Nggih. Wong niku awake dhewe Mas Taslim diblotokne apa nene wong liya? kaya aku, Pak. Bapaknya namai tanyanya sama saya aja. Mbak, engko sampean kei tandha dadi anderek sang pekik tegese pamane Mbak ngangge bahasa Mbak Sekar. Nggih bahasa isyarat. Anderek sang pekik tegese derek sang pekik berarti kan. Nah, iki berarti pekik ngono kuwi. Priya bagus lek priya ngene, Mbak. Priya bagus ngene. Priya. Ayo. Bagus ngeten mleh. Nggih. Aja manut Pak Taslim. Ayo. Aku wis ora percaya karo Pak Taslim. Aja percaya. Bar iki nomere kula blokir kok, Pak. Ya aja, ngene digene ra SLJ no malian. Kan kowe dadi bahagia. Ndene Sang Prabu Angkleng Darma. Lah Sulama seneng Sulama. Anderek sang pekik. Ha, Mas. Anderek Sang Pekik. Sak garis melih. Priya bagus kang olah budaya. Pun nggih, Pak. Nun? Pun nggih, Pak. Lah kula dereng muni stop iki. Oh, nggih, nggih. Oh nggih. Lek ketene sampun menyerang ngene, lambaikan tangan ya. Sak larik melih bar niku ganti. Sowan menyang kutha gedhe. Sinden-sinden tepuk tangan tuh Mas Udin. Wah, nggih. Delok lho iki. Ya ora apa-apa apik. Ayo nggih. Saya satu. Nggih. Sulama. Ayo. Mas Sulama Mbak Piyayine cilik ning temenanan. Ngopo? Ireng. Ayo. Irenge sepur akeh sing ngenteni. Alah. Ora lek kuwi aku. Ya Mas. Bandara wis kayungyon. Terus kok wus ora? Terus. Selendang kuning kang saking bukit. Oper, Pak. Oke, siap manut karo sampean. Mas Taslim sih golek sing gembleger. Ayo iki. Swara kurang praguta. Ayo iki. Swara kurang permono ning wasis Suarane dasare wis apik, saya diapik-apikke bengi iki. Ayo. Sebabe Enek angel. Ayo. Apik tenan-tenan. Saya mboten Bu suarane Bu. Saya to. Terus nggih. Nah, terus Mas Taslim ayo. Mboten gantos, Mas. Loh, sing ngadili penonton ayo nggih. Sire takon opera dia.
Mas Edino spesiale ora nyuara, joget. Iki Mas Asrif. Angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis Jumeneng nggih Mbak Sekar mangke.